Sampean ya nyelot gede sing ngati-ngati di usia 16 sampai ke atas kuwi timbul rasa suka sama yang lain. Mulane ditata sing Aku wis mati rasa lho. Aja mati rasa. Ibarate yo fokus karo karir dhisik. Iya, fokus karir dulu. Mengko yen wis wayahe wis titi wancine kowe. Wayahe. Wayahe oleh jodoh bakal wis tono teko, ya. Carane tetekane iki jodohku iki ora piye, Mas? Nah, kuwi gumantung sampean tanggap gak karo kuwi mau. Paham? Tanggap. Ya kok tak wenehi ning mburi nggo ya. Oh, ngono. Tak wenehi resepe kuwi jodoh apa udu tak wenehi kok mburi ya ta. Heeh. Kan iku di usiamu yang 16 tahun ya ta. Iya. Wis kabeh padha ndongakne sampeyan. Nggih. Ndongakne sing apik-apik. Doa yang terbaik pasti akan kembali baik. Ya, iki penggemarmu sing saka manca Singapura, saka Klaten, Sragen, saka Klaten. Pondindi. Tadi udah ngirim buket banyak banget di rumah. Kuwi tondo tresnane karo sampeyan. Mulane sampeyan kudu sing apa kuwi jenenge? Hati-hati. Hati-hati mergo karirmu melejit. Wit ki saya dhuwur, angine saya banter. Obah saobah, omong saomong, tumindake kudu dijaga. Nggih, ngono ya, Nak. Apalagi semakin dewasa itu semakin rumit menjalani hidup. Nah, mulane jenenge wong. Makanya aku kan takut tambah dewasa, takut aku terluka. Lah apa dadi bayine kok nisano kae mek ngenak ngene tok. Ya ndak loh Mas. Alhamdulillah Mbak Niken itu jadi sinden itu wis enek 13 tahun. Loh, dengan perjuangan yang luar biasa. 13 tahun ki ora dilut loh Mas. Suwi nok perjalananmu suwi. Makane kudu hati-hati ya nok. Dijaga tenan. Kamu menjadi kebanggaan orang tuamu. Amin. Ojo lali karo wong tuamu, ojo lali karo gurumu, ojo lali karo dulur lan kancamu. Iya, sampean termasuk sapa ku? Aku mbok kanca ya oke, mbok pacar ya oke. Ya kan? Aku wong lanang kurang nrimo piye? Aku kurang elek piye, Jal? Kamu sayang to mbek aku? Lah lek orang sayang apa ya gelem aku ngetutne mbok kaploke ben-bengi ngono. Aku lah juga sayang mbek kamu. Masa ta? Kamu kalau jadi pacarku kamu mau nggak? Gendengnya ra gelem. Kalau aku sih kalau jadi kamar apa? Kalau jadi pacar kamu aku nggak mau. Lah kok gak gelem nyapa sebabnya? Aku lanang yo. Soalnya kamu itu magrib. Loh, sudah. Kok magrib genano kok magrib genano ibu-ibu bingung. Kok aku magrib itu wajah kamu itu surup Mas, gelap gulita. Iki wis ora. Tadi kan aku sudah bilang yang seleraku itu yang putih-putih seperti bule. Meskipun aku itu kulitnya eksotis agak kehitaman, tapi itu yang seleraku itu yang bule-bule gitu. Ojo salah. Kalau nanti kalau aku hitam, kamu hitam, terus anakku jadi apa tenggek-tenggek. Wes curhat. Iku bayine metu lah tenggek. Ngono, iya, bocah kok ora mesti, Nduk, wis to. Kok lek aku karo sampean dadine wong apik no. Ora. Apik. Mah. Loh, lha kowe iki lho tak anggap masku dhewe masa kowe kolu. Kolu. Ora kolu yang nganggo gedang. Aja ngono. Ora. Aku jijik. Rumah samu kirek opo aku jijik. Kowe karo ya ora maksude tandha tresna. Tresna ki ora kok aku terus kudu karo kowe ora tresna sebagai adikku ya sebagai anakku. Muga-muga dhewe selawase tetep bareng ya Mas. Iya nak, iya. Muga-muga sampean awet. Iya. Muga-muga sampean panjang umur. Sampai enteke wong. Ben sok mati budal dhewe. Gelem wae. Mah aku. Lek kowe dhisik aku jarang-jarasen aja. Mah aku ya mah aku siap. Sanguku lorong siap, aku jek repot no Mas tenang. Nanggap aja. Wong gawe Gusti mah piye? Wong lek mati kuwi ora mandang umur, kapan-kapan iso sek. KTP ku seumur hidup. Urung duwe. Urung duwe KTP. Masa jowo to? KTP ku lho seumur hidup. Nek dhuwur mangko aja bahas mati. Sapa sing bahas kowe dhisik? Sampeyan lah. Ya panggah wong tuwek disalahne. Bocah lek lambe. Jare sampean pengen mati. Lambe godir. Meger kok. Yo. Lenggu yo kaya pite. Yo. Lenggu yo kaya jare kok. Walah, Bu, saya to, Bu. Mbok nanggap aja guyu tok. Sunatane anake ku lho murah.
Lah iya. Buanter. Mungkin nek penak men yo. Napa? Wis ade gak usah banyol. Diguyu wong. Lho, iki ta bocah iki kok justru dhewe iki menghibur ngene iki penggalih wong campur sari golek seneng lek karo guse golek ayam rungokno kuben. Wong ayem mesti seneng nek wong seneng gorong tentu ayem. Contone wong duwe duit kuwi gorong mesti ayem, tapi nek wong ayem mesti duwe duit. Ora mesti. Tanggoku ayem ya mulung sampah kok. Jenenge ayem ngono ya nulung sampah. Aku yang duwe mbah jenenge Mbah Ayem. Lah iya nyambung. Hah? Ngingoni pitik. Lah iya. Lah iya. Ya ora guyon ya, Nak. Wes pokoke dongaku sak kanca wakile kanca-kanca panjang umur karepmu melejit. Wes kowe ning ndi paranmu insyaallah tak tutne. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawin yang ku bayar kontak. Pelaksan kawinan. Sahur. Kabul kumandang. Asli rambut tangisan. Terharu aku nyawa. Akhirnya aku jatuh cinta temannya. Cintaku ini hanyalah untuk kamu. Hei, senengan masa di zoom. Oh iya. Langsung kamerane burek. Batine sing buri lho, kamerane mati. Ora ngono. Ah, lebih ya. Ya sing apik. Ndah. Cintaku benar. Ngono ya, dinyanyi apa? Ye, berapa loh? Sesuknya jangan anggap MC ini rapal ragune. Oh nganggo sitoke ae. Alek. Alek. Mas Jibril. Ngojo. Aku kira nek mau golek ya nek mau kuyo-kuyo. Golek aku gak. Bar iki Jibril ning gone Korea ditututi Alek kan. Kowe iki lagi enekno bapak ibu lagi enekno iki ngene. Aku mau tinggal, aku mau kayak Alek. Ngomong apa to, Mas? Gak ro. Mayangkara tapi nek gak MC-ne Mas Bambang iki kaya enek sing kurang ngono mbane. Wes. Kurang ajar. Mbah nate lho kula dienggo salah-salahan sak grup iki. Nyapa? Sing Kok gara-gara kowe gak melok ku to? Salahmu ora melok malih klendran kabeh. Lah sing oho yo bocah-bocah ku to. Mas ora anake panggang profesional. Kawin kontrak bisa enggak? Aja Bisa meneh dong. kok kawin kontrak, Nduk. Sigar wis iso. Lah iya. Lagune Deni Canan Sigar. Nadane C. Cinta Mas. Menengah. Tua pok. C Mas. C ya Mas. Wes. Oh wes. Magadir. Oh, tapi keduren Mas, keduren. A. Mangga Jawa lah. Wancang. Sabar. Oh iya. Sabar. Iki jenenge panca. Oh, panca. Bocah itu kok aku. Oh, tapi kangen ngingati caramu mlaku tekone saiki atimu sikari. Urung iso to Mas? Suaramu nyelot gede. Tang. Wes. Urung di cover liyane aku pesenane Mas Deni. Pendono iki mbok sing apik ora kok gogok ubel. Mas jenenge wong ayu enek apik enek elek. Apike? Apike rajin menabung, rajin sholat, rajin mengaji, cantik, seksi, semlohai,
rajin sekolah, terus Apa? Sing ngare iki lho. rajin sekolah. Sekolah apa mau? Wow. Aku lo mbak tekoni babakan S1, S2, S3 universitas lo ngerti anggitmu. Awakmu iki Rasa sekolah ngerti iki. lek S. Otodidak bisa. Contohnya S1. Nyapa? Loh, Loh, mata pelajarannya S1, S2, S3 iki wis ngerti kabeh. Ngerti ya? Aku lo Mas biasanya lo ngerjakne tugasnya cah S1, S2, S3. Eh, Aku dibayar Mas. lambe gotir ditakoki gurune kan. Skripsi kuliahan sing ngerjakne sapa lho lek gak aku. Alah apa ditakoki gurune kan iki pelajaran Pak. Ayo nyanyi. Al ya. Sak lagu. Al. Al. Oke. Yo, apa? Eh? Gundul. Kawin kontrak ya? Oke. Dolut. Maafkan Kanda ya. Cek loading iki, wong iki. Wong tuwek pikiran. Ganti wae. Gak sido. Sing rada hot ngono apa? Bal pirik geliga. Ah, Hot cream. aja. LDR. Ah. LDR aja. Ladrang. Yo. Sakira. LDR. Samene. Toh. Ya. Yo, LDN bersama Niken Salindri Mayangkara.